Saking asil panaliten, Azula Meniko Kanyoto Porpamirso kata sangat mupangati pun. Salah segalipun, kangge sumber vitamin lan protein menggahing ulam menopot ini kewan ternak. Azula mujutakan salah setunggaling jenis paku air. Azula ingkang gadah nama latin Azula sea meniko, purwakanipun kata dipun anggap minongko gulma ingkang damel reget lumbang. Nanging saking kata panaliten, asula kanyoto mujuta setunggaling galing taneman ingkang kebak mupangat, jalanan ingsa lepeting taneman menikau kakandet zat-zat aktif, ingkang migunani pakan tenak, mentupo dinikang gintan dosi kawontenan oksigen, ingkang awon ingsa lepeting toyo. Dering kata ingkang mangetosi, pilih kanyoto taneman asula menikau kada sesambetan simbiosis ingkang sai, kalian bakteri biru-hiju anabaina asulai, Ingkang wusananipun gadah mupangat kang ngiket nitrogen langsung saking hawa oksigen. Mila mboten mai ben asula menika ugi sae dados rabu. Ananging ing astanipun para tani, asula dipun pangataken minangka rabu tambahan ingkang dipun sukaaken ing siti nalika asula sampun dipun pepe garing. Ingkang dudut kawigatosan asula menika panjen cepet woh nalika dipun tanem kanthi di E tangan setunggal minggu kemawon sakit panen asula nanti dipun pangataken jumbo kalian kapetan piyambak-piyambak